Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Hamdan bihamdik adada khalqik wa ridha nafsik wa zinata arshik wa midada kalimatik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim ba'dal a'yadzi billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa in astaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha ala wa inna kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa 'amalan mutaqabbalah. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tasba' wa min du'ain la yustajabulah. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin jamaah salat subuh rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Enjang punika Allah Subhanahu wa taala tasih parengaken kula panjenengan sami manggihi salah setunggaling panggenan wekdal momen ingkang sampun dipun aturaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sinten tiyangipun ingkang ngersakaken menapaki jalan ilmu, menapaki jalan supados pikantuk ilmu, Allah Subhanahu wa taala punika badhe nggampelaken merginipun wonten ing dumugi wonten ing jannah, wonten ing surga. Hadis punika nedahaken dumateng kula panjenengan sami bilih ingkang gadahi surga niku sinten Pak Bu? Allah. Ingkang gadahi surga punika Allah. Menawi Rasulullah sampun ngabaraken bilih salah setunggaling perkawis ingkang saged nggampelaken kula panjenengan sami mlebet surga punika majelis ilmu, pikantuk ilmu, pados ilmu. Berarti punika salah setunggaling faktor, salah setunggaling sebab kula panjenengan sami saged mlebet surga nggih punika dengan ilmu. Bahkan dipun ngendikaaken kalian Syekh Abdullah Al-Yusri pilih ingkang naminipun ketakwaan, ingkang naminipun keislaman punika al-usul fihi nggih, pokokipun nggih punika kedah dipun dasari kanthi ilmu. Tiyang punika mboten badhe saged bertakwa, mboten badhe saged dados tiyang muslim ingkang saestu leres hakiki sejati kejawi piyambakipun kedah dipun dasari kalian ilmu. Lah mugi-mugi kanthi ilmu ingkang sampun kula panjenengan sami bahas sesarengan kula mben lan punapa ingkang badhe kula panjenengan sami bahas sesarengan enjang punika lan saputripun punika dados salah setunggaling wasilah ingkang dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala, dados wasilah kula panjenengan sami mlebet tenggen surga. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam kita tansah aturaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan sinten kemawon ingkang tansah istiqomah wonten ing merginipun Allah lan ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kula ben sampun kula aturaken terakhir nggih punika babakan as-su'ru nggih, babakan air liur. Menawi tenggen pembahasan fikih sak samunipun membahas babakan air, babakan najis ngaten nggih. Para ulama biasanipun mangke membahas babakan al-awani. Al-awani niku menawi saged kula aturaken tenggen bahasa Indonesia sing gampil niku ember, Pak. Babakan ember ngoten nggih.
Menawi tengin bahasa Arab awan niku teng kamus artosipun bejana. Bejana, gentong, napa melih termos, napa melih gelas, lan sak piturutipun. Nah, punika lumebet wonten pembahasan punika al-awani. Kenging punapa para ulama membahas sak sampunipun pembahasan air punika membahas masalah ember, geribah, tempat air, awit sak sampunipun membahas bendanipun toya punika membahas panggenanipun bak mandi lan sak piturutipun. Nah, supados dados pawigatosan kula panjenengan sami pilih panggenan toya punika semanten ugi mengke saged mempengaruhi toyanipun. Menawi panggenanipun punika dipun tinggi makanan berarti mempengaruhi makananipun kan ngaten. Namun dipun tingali punapa ingkang dipun ngendikaken Syekh Al-Bazuhli wonten ing kitab punika al-awani wasti'maluha, kaedah-kaedah pembahasan-pembahasan ingkang berkaitan kalian bejana, ember lan sak piturutipun wasti'maluha lan hukum menggunakan barang-barang kala wau. Ha untuk tak diatur barang. Lho ngapunten, Rasulullah punika minangka utusan Allah Subhanahu wa taala punika mengajari kula panjenengan sami nggih perkawis-perkawis wonten ing panggesangan kula panjenengan sami dari semenjak bangun tidur sampai tidur lagi. Napa malih punika babakanipun sambetanipun kalian ibadah. Salat niku ibadah, toya niku tinggi ibadah. Toya wonten panggenanipun niku termasuk bagian saking ibadah. Nah niki termasuk bagian saking kesempurnaan agami Islam. Mboten wonten agami ingkang mengatur babakan ember kecuali dalam agama Islam ngoten nggih. Wong yo ember kok dadak diatur barang kan ngoten nggih. Lah monggo mengke dipun tingali. Wa nahwa dzalika min adawatil istimali al-masnu'ah minal julud wal kumas wal ma'adin. Sae punika panggenan toyanipun saking julud kulit. Menawi teng Indonesia jarang nggih kula panjenengan sami ningali wonten botol utawi tempat minum dari kulit, jarang nggih. Tapi zaman Rasulullah niku biasa nggih. Unta disembelih, kulitipun disamak, dikeringkan, mungkin dijahit dados tempat minum. Minal julud. Wal kumas punika dari kain. Kalau dereng saged mbayang nih tempat air dari kain niku pripun. Tapi menawi wonten ngoten nggih. Wal ma'adin lan ugi bahan-bahan mineral, plastik, tembaga, emas, perak, lan sampai turutipun. Nah, punika berarti pembahasan ember punika berkaitan dengan berbagai macam alat yang digunakan untuk menempatkan air dan makanan. Saya punika saking kulit, saya punika saking kain, saya punika saking plastik, emas, perak, timah, tembaga, kuningan, besi, aluminium, lan sak piturutipun. Mengke mlebet tenggen pembahasan punika. Al-mubahu minha ingkang dipun permubahkan, yang diperbolehkan dari ember dan semisalnya. Wa yubahu isti'malu kulli ina'in tahirin mamlukin li muslimin aw ghairi muslim. Boleh nggih, diperbolehkan menggunakan berbagai macam wadah tohir, sepindah suci bersih, mamlukin ada yang mempunyai. Nah, berarti ingkang menawi kula panjenengan sami manggihi wonten ember kok mboten wonten ingkang gadhahi kula panjenengan sami mendhet langsung tinggi niku mboten kenging. Nah, berarti termasuk dalam kategori kok gosop Pak. Gosop niku pripun toh? Meminjam menggunakan tanpa izin dengan niat untuk dikembalikan. Nah, menawi mendhet ajeng tinggi mboten izin tapi mboten wonten niat mengembalikan niku naminipun mencuri Pak. Nah, tapi kalau menggunakan tanpa izin dengan niat dikembalikan niku naminipun gosop.
Bahkan ngapunten, pembahasan gosok punika kalian Ibnu Qayyim dipun ngendikaken lebih kejam daripada mencuri. Coba. Padahal menawi keluar saya penggalih ya malah luweh apik no wong bar disilih ra ngembung tapi dibalekne kok. Yen maling genah ora bali ngoten nggih. Nah, tapi ki napa kok wonten ulama yang ngendikaken bilih gosok punika lebih kejam, lebih asyad daripada mencuri. Awit yang naminipun gosok punika kados mempermainkan hati, Pak. Mau digoleki ngoyo-ngoyo ra enek, jebule bali dhewe. Nah, ngoten nggih. Mak niku mangkel ke, Pak. Yen genah hilang niku ya wis lah hilang, engko tuku meneh ngoten nggih. Lah iki wis digoleki wayah butuh digoleki ora enek. Bareng tuku anyar, barangnya teko. Niku nyesele. Nah, itulah alasan di antara para ulama ingkang nyebataken bahwa gosok punika lebih parah nggih daripada mencuri ngoten nggih. Mamlukin harus ada yang memiliki. Bahkan menawi barang punika mboten wonten ingkang gadahi, punika kula panjenengan sami mboten dipun keparengaken ngginakaken. Karena tidak ada yang bisa dimintai izin ngoten nggih. Kejawi menawi kula panjenengan sami manggi wonten barang teng tempat sampah diresiki tinggi ya niku monggo. Karena memang sengaja sampun dibuang kan ngaten. Ya. Li muslimin saya punika bagi seorang muslim miliknya orang muslim au ghairi muslim atau ghairu muslim. La yahrumul intifa'u bihi punika tidak diharamkan untuk memanfaatkannya. Hifadzun ala sihhatil insan ya, demi menjaga untuk kesehatan manusia wa himayatan lil muslimin amradil kibri wal isti'la'i wa tarafi 'alan nas lan ugi jagi saking kula panjenengan sami supados terhindar dari penyakit kesombongan. Ya, wis pokoknya yen dudu duwe sedulurku aku mau nganggo. Nah niku kan mengke sing tanggane lho rumangsamu aku ki wonge ora resikan apa piye? Mosok angger barang-barangku mau nganggo. Nah ngoten nggih, Pak. Nah. Wal mubahatu wasum'atu mimma yufsidu alaihi khulqu wa dinuhu. Lan punika saged merusak agama dan juga akhlaknya. Awit punapa tidak menghargai orang lain. Wa yadfa'u ilal fasadi wal inhilali li anna taraf mufsidun lil khuluqi wal muamalah. Awit sifat seneng kemewahan punika saged merusak ingkang naminipun akhlak. Aku yen ora nganggo barang sing regane larang ora cocok kok. Kulitku mesti gatel kok. Niki mengki ngapunten pembahasanipun ada kaitannya dengan baju, Pak. Boleh tidak kita meminjam bajunya orang lain yang non muslim? Ngoten nek. Bahkan sok kadang ngapunten nggih, wonten tiyang muslim punika ada yang ngapunten niki, ada mungkin yang kurang menjaga kebersihan, kurang memperhatikan masalah najisnya. Menawi non muslim mboten jagi masalah najis punika nggih radi member wong mboten ngertos ilmunipun ngoten nggih. Tapi kan wonten tiyang muslim punika ya DM muslim tapi srawunge karo guguk, srawunge karo nguk-nguk ngoten nggih. Maksudnya ngertos to nggih. Nah niku lho. Lah kalau yang orang muslim saja niku wonten sing srawunge kalih guguk kalian nguk-nguk, napa meneh sing non muslim. Nah, sehingga mereka ulama mungkin membahas boleh tidak kalau panjenengan sami punika mengke menggunakan memanfaatkan barang orang-orang non muslim yang mereka itu ngapunten tidak menjaga dari najis ya. Bahkan mungkin makanannya punika barang haram, babi, anjing. Kan kena toh nggih tumbas misalkan kambing guling, babi guling. Lah niku mengke piring sing tinggi pundi? Ya mestinya piring yang ada di rumahnya kan ngoten. Utawi mbok menawi di rumahnya punika mengadakan pesta. Mestine sing beteti mungkin ngangge ember, pakai embernya, pakai piringnya dan lain sebagainya, bahkan sendoknya dan lain sebagainya ngoten nggih.
Lagi napa mboten kula panjenengan sami datang ke rumahnya minjem. Ngapunten Bu, ngampil emberi. Wonten sing bisi weh. Nggih ingi bar tinggu mbedeti babi lho. Ngono to, para oleh rasa wae. Bu, mboten sios. Punika akan merusak hubungan sesama tetangga. Menawi tiyang Jawi kula yakin masalah ewuh pekewuh niku gedhe ngoten nggih. Nah, tapi menawi tiang sanes ora peduli wis balekne ngoten nggih. Nah niki teng fikih dipun bahas. Lidza yuhramu istimalul aniyatin najasa awil mutanajjisah, sehingga diharamkan menggunakan wadah yang najis atau wadah yang terkena najis. Sawa'un kanat li muslimin au ghairi muslim, sae punika nggih barangipun tiyang muslim utawi tiyang non muslim. Wa yajibu tathhirul ina'i najas qabla istimalihi, lan iki maka wajib untuk membersihkan wadah yang terkena najis sebelum digunakan. Aja piye Pak? Berarti nggih mbedeti guguk. Berarti napa? Dibasuh 7 kali, salah satunya menggunakan debu. Nah, niki mudeng ilmunipun, Pak. Ngaten nggih. Golek lebu sik, cukuk-cukuk manggo lebu, sekuk-sekuk tambah 1, 2, 3, 4, 5, nomor 6 nganggo sabun, terakhir 7. Wis resik ngoten nggih. Sampun kula aturaken kula mbiyen, debunya tidak harus terakhir nggih. Nah, debune terakhir mengke malah reget kabeh ngoten nggih. Boleh di depan, tengah atau belakang ngoten nggih. Fa in kana tahiron, tapi kalau memang sudah bersih, jazal intifa, boleh digunakan. Niki wonten hadisipun nggih. Hadis yang diriwayatkan saking Imran bin Husain radhiyallahu anhu, anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabu tawaddau min mazadati imra'atin musyrikah. Nabi sallallahu alaihi wasallam punika kalian para sahabat nate berwudu min mazadati imra'atin musyrikah, saking tempat bekal, tempat yang biasa digunakan oleh orang-orang musyrik untuk masak, makan, nyimpen air. Rasulullah nate mekaten kala wau. Wa hadza dalilun ala taharati aniyatin musyrikin. Nah punika dados dalil bahwa wadahipun tiang-tiang musyrik punika termasuk wadah yang bersih, suci. Buktinipun Rasulullah kan para sahabat purun wudu saking emberipun tiang-tiang musyrik. Wa taharatun rutubatul musyrik fa innal mar'ah basyaratil ma', padahal panggenan punika asring dipun ginakaken kalian tiang musyrik kala wau. Musyrikah kala wau nggih tinggi masak, kadang-kadang mungkin bar nyembelih ayam dioblek-oblek teng mriku ngoten nggih. Padahal paling nyembelih ayamipun mboten mawi bismillah. Alhamdulillah menawi ayam. Menawi guguk wau utawi tekek misalkan, utawi ular, sampeyan ngapunten. Tenggen video niku entah Facebook, entah YouTube, entah napa lah ngoten nggih. Saniki kathah ingkang ndamel konten supados kathah napa followeripun konten memakan menyantap ular panggang. Ngoten niku Pak, saiki kathah ngoten niku. Nah, tiang-tiang Indonesia wonten sing melu-melu akhire kan ngoten. Nah, kalau ngisi teng daerah sekarang niku wonten sing tanglet. Kemudian Ustaz, pripun hukum memakan ular? Ternyata napa piyambakipun punika taken karena daerah di situ banyak yang bukan banyak nggih, ada yang sering dan suka memakan ular ngoten nggih. Ya, tanggane wedi ula malah kudu nyedaki barang itu terus dinapa dimasak. Wah ya enak tenan jarene ya. Mbah kula ngedri nate naos nek nggih. Daging isine gur daging tok lho. Ha pancen wong randu sikil ngoten nggih. Nah punika kedah dados pawigatosan kula panjenengan sami. Kalau tiang muslim mawon wonten sing ngoten niku ngoten nggih. Memakan barang yang haram, memakan hewan yang haram menggunakan embernya. Kan mesti bedet kan nggih embernya to, Pak. Bahkan ngapunten
Kadang-kadang mboten disembelih ngoten niku. Langsung cemplungi teng banyu, wis kadang digepuk-gepuk sik ben mati, lebokne ning banyu hati-hati. Wonten sing hidup-hidup langsung dimasukkan. Tirose ngapunten, getahe gen luwih napa enak napa pripun ngoten. Kalau wonten lincang teng Cilacap niku pernah cerita nggih. Gadah tangga niku tangganipun punika nggih non muslim. Ada yang muslim, ada yang non muslim. Niku menawi ajeng makan rica-rica kambing balap nggih. Rica kambing balap. Niku dilebetne teng karung digepuki, Pak. Mboten dibeleh, tapi digepuki. Ngantek kaing wonten mengki sing didesepne teng banyu ngoten, gen mati. Tirose gen luwih enak. Getahe ben ra metu. Ha niku kan tikel haram ya, Pak. Mun mboten dibeleh, kula yakin ora mungkin kok ngepuki nganggo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim buk-buk mboten mungkin ngoten nggih. Nah, wonten tiang muslim kados mekaten kala wau. Berarti napa leres teng mriki ada orang-orang muslim yang tidak memperhatikan masalah najisnya. Nah, teng mriki dipun ngendikaken kalau tempat orang musyrik saja punika tahir, berarti orang muslim pun juga sebenarnya suci tempatnya, kecuali ngapunten punika dipun ngendikaken kalian madzhab Syafi'i menawi kula panjenengan sami yakin nggih, yakin bilih panggenanipun kula wau punika najis niku mboten pareng dipun ginakaken kejawi kula panjenengan sami sampun membersihkan tempat tadi. Niki wonten hadis sanesipun nggih. Rasulullah ngendikaken mengatakan in wajadtum ghairaha fala taqulu fiha wa ilam tajidu faksiluha wa qulu fiha. Wonten para sahabat punika tanglet dumateng Rasulullah, wahai Rasulullah, inna nujawiru ahlal kitab. Kula niku gadah tangga kula niku ahli kitab Nasrani dan Yahudi ngoten nggih. Wahum yatbakhuna fi kudurihimul khinzir. Lah jenenge ahli kitab mereka sering nggih memasak babi dengan menggunakan periuknya, makan dengan menggunakan piringnya ngoten nggih. Wa yasrabuna fi aniyatihimil khamr. Mereka minum khamr dari gelas-gelasnya. Faqala Rasulullah ngendikan in wajatum ghairoha, yen kowe duwe barang liyane, duwe tangga liyane sing iso dijaluk tulungi disilehi priuk lan sapiturutipun, fala taqulu fiha, maka jangan minjem yang itu. Jangan makan dan minum dengan barangnya dia yang jelas-jelas sering masak barang haram lewat priuknya, pakai priuknya dan juga minum dengan gelasnya. Fa'ilam tajidu, tapi yen pancen kula panjenengan sampe kangelan lho mboten sanesipun, maka faksiluha wa qulu fiha, wis pinjem dibersihkan dulu baru kemudian dipakai, silakan. Niki pitutus saking Rasulullah menawi kula panjenengan sami punika nggadahi nggih tangga, kemudian misalkan napa meminjam tempat makannya dan lain sebagainya punika yakin nggih niku najis, maka dibersihkan dulu. Tapi menawi kula saya punika yakin niku bersih nggih mboten sah. Nggih niki teng madzhab Syafi'i ngoten nggih. Menawi teng madzhab Hanafi punika hukumipun makruh, Pak. Makruh. Tapi solusinipun sami, dibersihkan dulu baru dipakai. Fatakunu dzatu aniyatil musyrikin tahiratun ghairu najasah wa inna ma tatanajjasu bisababi mayutbah fiha. Nah, hadis punika nyebataken nedahaken bilih ingkang naminipun tempat makan dan lain sebagainya punika hukum asalnya nggih punika suci. Nggih. Sing dados masalah niku mboten kok dumeh duweke wong non muslim terus dadi najis mboten. Yang jadi masalah adalah kalau memang dia tidak menggunakannya untuk barang-barang yang haram, memasak barang yang haram, nggih mboten napa-napa. Ngoten nggih. Nggih mboten napa-napa. Terus sing dados masalah punika barang kalawa digunakan untuk perkara yang haram napa mboten? Bukan karena miliknya orang kafir mboten, bukan karena itu.
Bahkan wonten salah setunggaling ayat nggih pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala punika wonten surat Al-Maidah, wa ta'amul ladzina utul kitaba khilul lakum wa ta'amukum khilul lahum. Dan makan makanan para ahli kitab itu halal bagi kalian, sedangkan makanan kalian juga halal bagi mereka. Nah ini kita dipun gatosaken nggih. Sampun kula pendhetaken tafsiripun supados mboten tersesat ngoten nggih. Ayatnya enek kok. Berarti makanannya orang-orang Nasrani Yahudi halal. Sebagaimana makanan kita juga halal untuk mereka. Akhirnya anggar enek tanggane, ampun enak. Rasa takon wae kan halal. Ampun ngoten nggih. Nah, ayat punika wonten tafsiripun nggih, sesambetanipun kalian sembelihan, Pak Bu. Kalian sembelihan. Menawi ingkang dipun sembelih punika barang haram, kados babi kalian anjing, nggih hukumnya kembali kepada hukum asal, nggih punika haram. Ampun ngantos ginakaken ayat punika untuk napa menghalalkan makanan haram yang diberikan oleh tetangga kita yang non muslim. Nah hadis ayat punika nedahaken bahwa sembelihannya orang-orang non muslim, punten ahlu kitab Yahudi dan Nasrani, Yahudi dan Nasrani mawon lho nggih, tidak termasuk diantaranya Majusi, Hindu, Buddha, Konghucu lan sapun mboten masuk. Hanya Yahudi dan Nasrani. Punika sebagian ulama berpendapat sembelihan mereka itu halal. Sanajan nalikanipun nyembelih punika mengucapkan dengan nama Isa Al-Masih, dengan nama Uzair. Niki wonten ingkang berpendapat kados mekaten. Niki kula aturaken setunggal pendapat riyin. Ampun ngantos mengke berarti oleh akhirnya digebyah-uyah oleh kabeh ngoten nggih. Ampun. Ingkang sepindah punika berpendapat boleh meskipun mereka menyebut namanya bukan dengan nama Allah bismillah mboten. Ingkang nomor kalih nggih berpendapat bilih idza sami'tal kitab yusami ghairismallahi azza wa jalla fala ta'kul. Boleh memakan sembelihan mereka dengan catatan ketika mereka menyembelih menggunakan nama Allah. Nah, kan tiyang Nasrani kala Yahudi punika masih mengakui Allah sebagai Tuhan kan ngaten. Gur ditambah ngoten nggih. Menawi tiyang Yahudi ditambah Uzair, menawi tiyang Nasrani ditambah Isa, Yesus kan ngoten. Nah, mereka masih menyebut nama Allah. Kalau mereka menyembelihnya dengan nama Tuhan Allah misalkan halal. Menurut pendapat yang kedua. Yang pendapat yang pertama kalau mau pokoknya sembelihannya orang Yahudi Nasrani mau pakai apapun namanya halal. Ini pendapat yang pertama. Yang kedua harus dengan nama Allah. Kalau menyebut Uzair dengan Isa, Yesus niku haram. Mboten dipun keparengaken. Ingkang nomor 3 berpendapat niki pendapatipun Imam Malik nggih, hukumipun makruh. Hukumipun makruh. Nggih. Ingkang nomor terakhir punika boleh sama boleh mutlak. Tidak peduli apakah disebut namanya atau tidak. Nah pendapat sing leres pundi ngapunten niki miturut pilihan kula piyambak. Yen kula langkung milih pendapat yang kedua. Silahkan nggih memakan sembelihannya Yahudi dan Nasrani kalau memang mereka menyebutnya dengan nama Allah. Awit punapa wonten dalil sanesipun pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-An'am. Wala ta'kulu dan janganlah kalian memakan mimma lam yudkarismullahi alaihi dari hewan-hewan yang disembelih tidak dengan nama Allah. Ngapunten kalau yang nyembelih saja orang muslim tidak menyebut nama Allah niku dilarang. Napa melih kalau orang non muslim kan ngoten. Ngapunten niki pilihan kula piyambak. Saya lebih memilih kalau mereka menyebut nama Allah silahkan, tapi kalau tidak menyebut nama Allah tidak boleh. Niki khusus sembelihan Pak Bu. Kadang-kadang wonten pertanyaan, kula pernah nggih dipentang lete. Ustaz, niku wonten sederek kula non muslim niku maringi roti hukumnya pripun? Ha ora gelem gur rene kula.
Kalau roti ya ndak masalah ngoten nggih. Napa malih ngapunten, kadang-kadang ingkang gadahi napa misalkan gadah hajat nggih. Niku kula yakin kok meskipun dia mungkin bukan non muslim nggih, niku mboten mungkin beleh dhewe mboten mungkin. Teko ning pasar tuku iwak kan sing yang jual orang muslim. Ya ampun ngoten nggih. Jarang kok mereka menyembelih sendiri niku jarang. Kecuali menawi kula pansami punika manggihi piyambak wis pokoknya aku ra bakal tuku iwak dadi kok njaba tak beleh dhewe ya, kecuali kita mengetahui itu secara pasti ngoten nggih. Tapi biasanya pun zaman sapunika jarang kok wong duwe gawe kok beleh dhewe niku kemeng tangane. Ya, mending langsung pesen. Kadang-kadang nggih ngapunten nggih, kadang-kadang bahkan kathah sing non muslim punika lebih tenang kalau membeli sembelihannya orang muslim malan. Kalau kadah paklik kula niku sadean ayam potong. Niku kadang-kadang justru konsumenipun punika non muslim niku malah kathah. Karena lebih yakin, oh karo Pak kae luwih ayem belahe apik diresiki ya niku lho Pak, resiki niku lho sing marai kepincut niku lho. Nah, kadang-kadang mereka justru memilih dari orang-orang yang muslim yang nyembelihnya. Nah, kalau memang sudah seperti itu lebih tenang lagi kan ngaten. Nah, punika Al-Maidah ayat yang ke-5. Nah, saking pembahasan punika saged kula pansami pahami bilih boleh kita menggunakan bajunya, sendoknya, napa melih embernya, piringnya non muslim nggih, kalau yakin bahwasanya tidak najis. Tapi kalaupun kita tahu itu najis kok kebacut nyilih ngoten nggih, nggih mboten sah dibalekne. Kumbah kabeh. Lah yen kesuwen delikne nyilih liyane kan ngoten. Kalau memang napa kelamaan, lah engko dikumbah dadak nunggu garing. Ya di tisu, entek tisu pirang pak ngoten nggih. Ngoten. Insyaallah punika wonten solusinipun. Di satu sisi kula pansami menjaga diri dalam masalah agama, di sisi lain nggih punika menjaga hubungan sesama tetangga. Nah sing repot niku yen ngeten Pak, mun bacut nyewa wis ngetokke duit, lha yen ra dienggo terus piye kan ngoten to nggih. Nah niku gumantung kula panjenengan sami. Kalau memang kita ingin menjaga makanan kita, ya udah ndak usah digunakan, pinjam yang lain. Tapi kalau saged diakali kados kula wau, dicuci dulu, lah monggo. Itu juga bisa dilakukan. Salah singipun al-muharramu minal awani. Nggih. Napa kemawon ingkang dipun haramkan saking bejana ember punika, bejana ember gelas napa sendok, garpu, pisau, periuk, napa wonten sing haram to? Wonten, Pak. Nggih. Yahrumu istimalu awani dzahabi wal fiddah. Nah niki langsung dibikak, nggih. Haram hukumnya menggunakan barang-barang yang terbuat dari emas dan perak. Sisir, gigi, wonten to nggih? Untune ilang 5 akhirnya nenggon ahli gigi, senes dokter gigi, ahli gigi nggih. Pasang gigi menggunakan emas. Lho kok ada nggo emas barang to? Kula ngomong nggih batin. Wah, ku pengen pamer. Gur guyu wae ben ketok untune ngoten nggih. Ternyata ngapunten, emas punika lebih tahan daripada bahan yang lain. Ya. Kalau dia terkena kulit punika tidak mudah napa? Kulitnya tidak mudah infeksi karena lebih kuat emas punika. Nah, tingkatan yang paling rendah lagi nggih punika perak. Alasanipun punika. Lah ngapunten kalau zaman sekarang untuk masalah gigi niku para dokter sampun napa manggihi nggih menemukan bahan yang lebih cocok nggih, yang bisa menggantikan gigi meskipun mbok menawi tidak 100% sama nggih. Tapi bahan emailipun sami. Nah, kalau memang wonten napa bahan yang bisa dijadikan solusi selain emas dan perak menjadi haram. Sejatosipun ngapunten, kalau menggunakan gigi emas dan perak punika sebenarnya boleh ketika dalam kondisi darurat. Boleh.
Sebagaimana wonten salah setunggaling sahabat punika ngapunten irunge niki nggih cuwil, Pak. Hidungnya cuwil, akhiripun napa ditambal dengan menggunakan besi. Wah, ini malah tambah parah, tambah membusuk. Akhirnya napa menggunakan emas, minta izin Rasulullah menggunakan emas. Kula mboten saged bayang nih, irunge ditempel ngangge emas nonton nggih. Dan ternyata karena para ulama ini ngendikaken emas itu lebih cocok digunakan untuk nembel karena dia titik rekatnya, daya rekatnya punika lebih kuat dan tidak menimbulkan infeksi di kulit dan tulang. Kenapa kok kebanyakan menggunakan emas? Nah, haram menggunakan barang-barang yang terbuat dari emas, kal atibak seperti piring, wal malaik sendok, wasyaukat garpu, wal kuus gelas. Hadisipun pun apa niki wonten dalilipun. Nah, dalilipun ngapunten niki bahkan dalilipun punika sahih nggih, riwayat Muslim. Rasulullah ngendikaken mekaten, la tasrobu, janganlah kalian minum fi aniyatidz dzahabi wal fiddah, dari bejana yang terbuat dari emas dan perak, wala takulu fi sohafihima, dan janganlah makan dari piringnya, nampannya. Fa innaha lahum, karena emas itu untuk mereka orang-orang kafir fid dunia, di dunia, walakum fil akhirah, dan itu digunakan untuk kalian, diberikan kepada kalian ketika nanti di akhirat. Terus menawi Rasulullah punika sampun menyatakan kados mekaten menika dados larangan. Bahkan teng hadis sanesipun niki wonten kalih 3 nggih. Dipun sebataken kalian Rasulullah, innalladzi yasrabu fi aniyatil fiddah, sinten ingkang meminum minuman dari bejana dari perak ngoten nggih, innama yujarjiru fi batnihi naru jahannam, maka dalam perutnya itu sedang bergolak api dari neraka jahanam. Nate Pak ngagem gelas, sendok lan sak piturutipun saking emas. Lah mas long tuku gelang kalung giwang yen ora pas rapi ra tuku. Apa meneh dienggo piring gelas karo sendok eman-eman kan ngoten to nggih. Kula sami ngaten. Kula yakin kok jarang kula pansami ngaten niki nggih. Tapi ngapunten, bukan hal yang tidak mungkin suatu saat kula panjenengan sami ketika bertamu nggih. Nah, nggih. Niki senes emas kok, Mas. Gur sendok dilapisi emas. Oh, kudu dilapisi toh, ya dilapisi ra apa-apa. Oh, ngapunten. Dilapisi mawon niku mengke wonten hukumipun. Wonten hukumipun. Nggih. Terus termasuk dalam kategori barang-barang yang dilapisi dengan emas punika sami hukumipun, boten dipun keparengaken. Boten dipun keparengaken. Lah menawi ditembel, nembel dengan emas. Nah, ngapunten, kalau nembelnya punika sekedhik niku masih boleh. Tapi kalau nembelnya punika banyak tidak boleh. Ini kita madzhab Syafi'i mengatakan kalau wau. Lah kalau napa nyimpen, kalau nyimpen kalung emas, cincin, gelang, niki napa mboten boleh karena tujuannya untuk perhiasan dan digunakan hanya untuk perempuan toh nggih. Kalau untuk laki-laki mboten boleh. Nah kalau nyimpen napa piring emas, sendok emas, napa meleh? Gelas emas niku yang nama mboten wattihaduha, dan menyimpannya itu pun juga tidak diperbolehkan. Alasanipun pun apa? Litafakhur Pak Bu. Punika saged menumbuhkan sifat sombong, sifat berbangga diri dari hati seorang muslim. Nah, kalau nyimpen dalam bentuk napa? Dalam bentuk perhiasan malah lebih baik karena itu bisa menjaga nilai dan itu halal ngoten nggih. Al-khuli niku hukumipun piyambak. Tapi kalau barang-barang itu berkaitan dengan apa? Dengan piring, alat makan dan lain sebagainya mboten pareng. Termasuk ngapunten baju. Nggih, baju kemudian dilapisi dengan emas ngoten niku tidak diperbolehkan. Nah, dalilipun nggih hadis kala wau.
bahwa barang siapa yang meminum, ya kan guru ngombe. Nah, minum punika kemudian dikiaskan dengan yang lain. Madzhab Zuhri punika ngendikan mengatakan yang diharamkan minum saja, kalau tidak minum makan boleh. Nah, niku menurut madzhab Zuhri. Kata-kata pun ulama, jumhur ulama tidak boleh, baik makan, minum, pakaian, topi, sak piturutipun, jam tangan. Jam tangan ini pun biasa, tapi dilapisi emas, mboten kenging. Mboten kenging. Dengan dalil kalau wau bahwa barang siapa yang menggunakan emas, minum dengan gelas dari emas, inak dari emas atau fiddah, perak, maka seakan-akan dalam perutnya punika dia sedang menelan api dari neraka. Salajengipun pembahasan yang terakhir nggih punika tahmirul awani. Ngapunten, tesih wonten sepindah malih. Kalau bukan emas tapi mahal boleh apa tidak? Misalkan piring, gelas, saking permata. Utawi sampun ngeten, Pak. HP niki mungkin dihiasi dengan permata. Nah, kalau dihiasi dengan emas tidak boleh. Tapi kalau dihiasi dengan selain emas dan perak justru malah boleh, Pak. Kenapa? Karena dalam hadisnya disebutkan emas dan perak. Nah, kalau yang lain malah boleh. Misalkan minum dengan gelasnya dihiasi dengan perak, dengan berlian. Nah, monggo silahkan. HP di sini dihiasi dengan berlian asli, ya, boleh, tidak masalah. Karena dalam hadisnya yang disebutkan adalah emas dan perak. Kemudian termasuk dalam pembahasan awani punika tahmirul awani, menutup nopo bejana gentong dengan tutupnya. Monggo dipun tingali yustahabbu lailan aw naharon tahmiru aw tagdiyatul awani walau biudin. Sunnah hukumnya menutup baik siang atau malam, nutup gelas, nutup priuk, nutup gentong, nutup barang-barang yang ada airnya dan lain sebagainya, walau biudin, walaupun hanya dengan tisu misalkan atau dengan daun. Nah, ngeten niki sing kadang-kadang kula panjenengan sami dereng membiasakan diri. Kula was mawon langsung hadisipun supados jelas. Hadis saking riwayat Imam Muslim. Ghatu al-ina, tutuplah gentong-gentong kalian. Wa uku as-saqa, dan ikatlah tempat minum. Soalnya kalau ben tempat minum itu dari napa kulit unta, terus sudah diikat. Lalu kalau sekarang nggih, tutuplah gelas-gelas kalian. Fa inna fisanah, karena dalam 1 tahun lailatun yang zilu fiha wabak, itu mesti akan ada 1 malam di sana ada wabah yang tersebar. La yamuru bi ina'in laisa alaihi ta'un aw saqa, tidaklah wabah kalau mau melewati 1 tempat yang ditutup, ya. Laisa alaihi bikon illa nazala fihi min dzalikal wabah, kecuali dikhawatirkan wabah kalau mau biang penyakit kalau mau melebet tenggen gelas. Ini yang kadang-kadang kita kurang perhatian. Ngapunten niki hadisnya sahih riwayat Muslim. Kalau kadang-kadang mikir, Pak, lawang gur masalah gelas kok ya riwayat Imam Muslim niku lho, Pak. Imam Muslim muridipun Imam Bukhari. Dados menawi kula sami teng griya niku menawi gadah gelas niku ampun kesupen ditutup. Nggih. Gelas, gentong sing tinggi napa dispenser niku, wow lah kok banyune entek akuane tapi terus gentong itu sih wonten gucine kesih wonten, tutup dulu. Baik dengan kain atau dengan piring atau napa lah ditutup, termasuk gelas ngaten niki nggih. Nah, kadang-kadang menawi dalu nyiapne napa toya ya, untuk air minum taruh di sampingnya niku ampun kesupen ditutup. Ya sapunika jarang nggih ngoten niku. Khawatir napa muge kesampar malah utah. Nah, mending sakit ngangge botol. Lah botol pun ngapunten ampun kesupen untuk ditutup. Kalaupun ngapunten tidak ada penyakitnya, punika termasuk bagian dari sunnah Rasulullah. Lah kalau Rasulullah punika sampun ngimutaken perkawis kados mekaten, kedah kula panjenengan sami gatosaken.
Hadis sanesipun aglik babaka, tutuplah pintumu. Wadkur ismallah, ketika menutup pintu jangan lupa bismillah. Fa inna syaiton, karena setan itu la yaftahu baban mughlaqa, tidak bisa membuka pintu yang tertutup ketika yang nutup itu membaca bismillah. Ampun apa? Ampun termakan film-film nih oleh Pak. Setane nembus niku cah cilik niku. Maka Rasulullah sudah memberikan apa? Memberikan nasihat, tutuplah dengan bismillah, setan tidak akan bisa membuka. Tutuplah dengan bismillah, setan tidak akan bisa melewatinya. Wa atfi misbahaka, matikanlah lampumu. Wadkur ismallah, jangan lupa membaca bismillah. Wa khammir inaaka, tutuplah bejana-bejanamu. Walau bi'udin, meskipun dengan kayak sapunika dengan tisu atau lain sebagainya, dengan daun. Wadkur ismallah, jangan lupa membaca bismillah. Wa auqi syaqa'aka, ikatlah tempat minummu. Wadkur ismallah, jangan lupa membaca bismillah. Nah niki sing kadang kula panjenengan sami kesupen ngoten niki. Bahkan mungkin belum tahu atau mungkin pernah tahu tapi karena jarang dilakukan akhirnya terbiasa. Gelas tidak ditutup, yang dalu-dalu nutupi pelawang biasa, menawi bismillah ngoten nggih. Kadang-kadang nebahi napa tempat tidur sanggur ditebahi. Baca Allahu Akbar bismillah. Karena khawatirnya pun apa, dalam sebuah hadis disebutkan khawatirnya ada jin dan setan yang sudah bermain-main di atas tempat tidur kita. Kan mboten ngertos kula panjenengan sami. Menawi kalau sampeyan melebet masuk ke dalam rumah tidak berdoa, itu akan mudah bagi setan dan jin untuk masuk ke dalam rumah kita. Barang gaib lho nggih. Barang gaib sing lagi santer kan jin bisa dilihat apa tidak kan ngoten nggih. Kata-katahipun ahli ruqyah ngendikaken kalau ada orang yang bisa ngaku bisa melihat jin itu ada dua. Satu, bisa jadi napa dia kerasukan jin. Memang dalam tubuhnya itu ada jinnya. Yang kedua, berbohong, Pak. Karena jin itu tidak bisa dilihat ngoten nggih. Nah, makanya Rasulullah punika mengajari kula panjenengan sami karena jin itu tidak bisa dilihat. Kalau masuk rumah bacalah bismillah, nutup pintu bacalah bismillah, berdoa ketika kita nutup pintu, nutup jendela dan lain sebagainya. Punika sebagai bentuk perlindungan. Termasuk ada doa Allahumma Allahumma a'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitonin wa hamah wa min kulli ainin lamah wa min syarri ma khalaq. Itu mungkin doa meminta perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, dijaga dari keburukan setan, keburukan makhluknya, baik itu makhluk yang kelihatan ataupun yang tidak kelihatan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, napunika petunjuk saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih pebabakan tempat minum, tempat makan, bejana, gentong, lan sak piturutipun ember, termasuk ember ngapunten, itu juga harus ditutup, sunahnya ditutup. Nah, ini kan jarang toh nggih. Embere gede, wis nganggo rek tutupe piye ngoten nggih. Nggih pados ember sing wonten tutupe, Pak. Nggih, pados ember sing wonten tutupe. Wadene kok mbok menawi mengke napa mboten wonten tutupe nggih, diresiki balik ngoten nggih. Ngapunten niku sebagai bentuk kula panjenengan sami nindakaken sunah Rasulullah. Nggih. Niku usaha maksimal kula panjenengan sami. Ya. Mugi-mugi kanthi wontenipun kajian pembahasan punika nggih kula panjenengan sami saged mengamalkan salah satu sunnah Rasulullah nggih punika wonten ing babakan bejana, gelas, piring lan sak piturutipun. Wonten pertanyaan yang paling terakhir, lah yen bengi-bengi aku turu lampune tak pateni ra iso turu malahan. Nggih mboten. Yen kula sareng mbok urupke atau res aku anggere ngantuk ya ngantuk les yen kula ngoten, Pak. Kula niku kebiasaan kawit alit niku kalau tidur mati dilampukan, peteng dedet. Senengnya seperti itu ngoten nggih. Tapi nggih wonten tiang-tiang niku yen dipateni malah
ra iso turu. Entah mikirin apa gitu kalau ngerti ngertos ya. Lah seperti itu boleh apa tidak termasuk dalam kategori napa tidak mengikuti sunnah napa mboten? Nggih, kula mboten badhe jawab piyambak. Iki wonten salah setunggaling pangandikan saking Ibnu Muflih, salah setunggaling ulama madzhab Hambali. Bilih menawi tiyang punika yakin dengan dihidupkannya lampu punika tidak menyebabkan bahaya entah kebakaran lan sanesipun punika tidak mengapa. Awit pun apa? Awit sok terkadang lho tak urup ki lah ngopo? Lah kowe tak pateni tikuse malah pesta pora. Kan ngoten to nggih. Wonten tiyang punika dihidupkan lampunya agar tikusnya tidak berkeliaran. Makanya kalau kita bisa yakin bahwasanya hidupnya lampu punika tidak menyebabkan bahaya kebakaran lan sak piturutipun punika boleh. Awit para ulama nyebataken kalau zaman Rasulullah lampunya api, makanya dimatikan. Lah kalau sekarang penerangannya bukan menggunakan api lagi, tapi menggunakan lampu. Bahkan sok kadang keberadaan lampu punika ada tujuan tersendiri. Kados kula wau, nggih, menghindari hewan-hewan yang berkeliaran di malam hari yang dipateni malah engko kewane saya seneng, makanya dihidupkan biar hewannya tidak berani berkeliaran. Nah, makanya kalau kita yakin hidupnya lampu punika tidak menimbulkan bahaya, itu diperbolehkan. Sanajan ngapunten, saya pernah membaca di satu artikel nggih. Saya belum membuktikan juga bahwa malam hari tidur dengan lampu hidup punika akan mempengaruhi metabolisme tubuh. Jadi kurang baik untuk kulit dan tubuh kita. Niki dari satu artikel yang saya baca. Ngapunten, itu penelitian dari dokter. Tapi sepindah malih perlu mau ngendikaaken kalaupun dihidupkan punika menimbulkan sesuatu yang tidak baik, tidak dihidupkan justru kita mungkin gelisah dan lain sebagainya, ya udah dihidupkan saja daripada dimatikan malah tidak bisa tidur, tikuse pelayan yang ndi ngoten nggih, maka diperbolehkan. Punika pilihan kula panjenengan sami. Mau dimatikan nggih silahkan, tetap dibiarkan hidup juga tidak mengapa. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, makaten mbak menawi pembahasan wonten ing injang punika mugi-mugi saged dipun pahami lan dadosaken pawigatosan kula panjenengan sami supados panggesangan kula panjenengan sami punika lebih sesuai dengan sunah-sunah Rasulullah. Makaten mbak menawi wonten badhe dipun tangletaken monggo. Nggih monggo Pak. Nah, air tersebut itu pernah diminum anjing, itu apakah bisa untuk Onje. Kubangan air yang bekas minumnya anjing nggih. Para ulama nyebataken kula mendatang madzhab Syafi'i mawon nggih yang pernah saya baca punika. Air liur semua hewan itu tidak najis kecuali babi dan anjing. Khusus babi dan anjing punika mutlak hukumnya air liurnya adalah najis. Nah masalahnya nggih punika kalau jenengan yakin itu sudah digunakan untuk minum oleh anjing, maka tidak boleh kita gunakan untuk berwudu. Nah mungkin wonten perbedaan pendapat. Lah kan itu anjing bukan serigala. Ngoten nggih. Nah justru niku kalau serigala kan malah langkung ganas melih makanannya. Ngoten. Jadi berdasarkan apa pangandikanipun para ulama kula wau bahwa seluruh air liur punika tidak najis kecuali air liur anjing dan juga babi. Air liur manusia mboten najis, Pak. Air liurnya tikus mboten najis. Kucing mboten najis. Ya, tapi khusus untuk anjing dan babi itu najis. Allah alam bisawab. Nggih. Itu daunnya kan besar. Oh. Nggih. Masak untuk cuci untuk anjing kan. Oh nggih. Lah kok kula mendengarnya kubangan soalnya ngoten nggih. Yen kubangan alit nggih. Ini kan ada tanggung air itu. Oh, nggih. Bisa ya. Nggih. Itu kan banyak sekali yang golong kiri itu bendungan-bendungan yang mana waktu hujan itu. Nggih. Waktu hujan itu ditampung lah, waktu kemarau itu diambil untuk
Nggih. Itu ada anjingnya itu loh. Oh nggih. Kalau kembali kepada yang dulu Pak, kalau dia lebih dari 2 kulah, ya, walaupun itu ada khilaf, maka tetap boleh. Lebih dari 2 kulah, banyak ngoten. Malu niku wonten anjing, singa, babi, mboten napa-napa. Nggak masalah. Kalau dia jumlahnya banyak, tapi kalau sedikit, ya sudah jelas diminum oleh anjing, tidak boleh. Ngoten. Allah alam bisawab. Nggih. Wonten boleh? Anjing. Tanya kalau hukumnya gimana kalau misal kita kan masuk temui ada saudara-saudara kita ketemu masuk pemuda itu kan tunangan itu kadang-kala itu ada kalau di Jawa itu tukar cincin. Oh nggih. Cincin itu dipakai satu misal itu gimana dunia. Kadang kita lihat juga saudara muslim itu pakai akhir sampai itu hukumnya gimana? Oh nggih. Sampai wah kebang nggih. Nggih. Ngaten Pak, Rasulullah itu juga menggunakan cincin. Rasulullah itu pakai cincin. Meskipun ngapunten, Rasulullah menggunakan cincin itu karena ada khotamnya, ada napa stempelnya. Nggih wonten napa tinggi plek ngoten nggih. Nah, itu kemudian napa digunakan oleh para ulama sebagai dalih bolehnya bagi laki-laki menggunakan cincin. Terus menggunakan cincin punika boleh, silahkan monggo, terserah suka atau tidak. Yang jenengan manggi kula kok mboten ngangge karena saya tidak suka. Kalau mau pakai silahkan, selama cincinnya bukan dari emas dan perak. Nah, kalau misalkan mengke pas nikah agar ada tukar cincin antara laki-laki dan perempuan waktu nikah nggih, nggih monggo. Yang perempuan emas, yang laki-laki ampun emas, selain emas. Selain emas dan perak. Saat ini wonten apa emas putih. Emas putih niku emas napa wonten, Pak? Emas nggih. Oh nggih, berarti enggak boleh niku nggih. Ya, entahlah mau aluminium napa ngoten nggih. Karena ngapunten untuk laki-laki punika diharamkan menggunakan emas, perak dan juga sutra. Itu tidak diperbolehkan. Jadi ngaten niku. Kalau masalah menggunakan cincinnya boleh. Silahkan selama tidak menimbulkan nopo tabdzir. Tabdzir kalau kados kula wau saben-saben tuku aki ngantek lemari itu waki sak ndayak korat ngoten nggih. Nah, kalau tujuannya punika menggunakan cincin karena wah gen kaya Mas Samsudin. Ah itu ndak boleh, itu sampun syirik niku. Kalau hanya sekedar menggunakan dalam rangka karena suka, silahkan. Bahkan kalau ngapunten tujuannya karena mengikuti sunnah Rasulullah ya silahkan ngoten nggih. Karena Rasulullah itu menggunakan cincin ada tujuannya. Tujuannya untuk stempel kalau wau. Ya ini kula sami tinggi napa? Kan ngoten. Nah, maka dari itu yen kula piyambak kalau ada yang memakai ya silahkan. Kalau saya sendiri saya tidak suka. Enggak suka makanya saya tidak memakainya. Allah alam bisawab. Cukup? Nggih. Alhamdulillah alamin makaten Mbak Menawi muga miki saged dipun pendet faedahipun moga dipuntup kanthi doa kafaratul majelis subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.